Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Yadi semangka. Monggo semangka. Mati rumah baru ya. Moga-moga yang lainnya nular, tularan ikut membeli rumah yang baru ya. Iya, dongakno nular kabeh iso tuku omah nang kene kabeh ya. Heeh, ya. Peteng ya Dea, peteng dedet ya. Ayo iki Gang Swadaya bodo moro neng omahe Mbak Ika. Neng perumahan ndi apa Mang? Puri. Losom, Puri Jaya. Perumahan Puri Surya Jaya. Blossom Osaka Blossom Gedangan Sidoarjo. Iki Mbak Titis lagi action nih Mbak Titis. Halo. Iki nang omahe Mbak Ika rame akeh sing wong bodho teko. Mbak Ika nglebone omah barune neng perumahan Puri Surya Jaya Gedangan Sidoarjo. Omahe apik dulur, omahe Mbak Eka iki neng klaster Dosom OB702 Perumahan Puri Surya Jaya Gedangan Sidoarjo. Iki konco-konco teko Gang Swadaya podo moro neng gone rumah Mbak Ika kene. Peteng Bu, mriki Bu. Iki Bu Jirah, iki Bu Mbak Eka. Bu Jirah Bu Eka. Eka. Thank you.
Gini. Iki oleh suku apa iki? Rawon. Iki oleh suku rawon. Teko nggone Mbak Eka. Lebone omah disugoi rawon. Ayo dipangan, Rek. Mangan rawon. Mangan rawon saiki. Benten-benten, jadi pengembangnya ini ku benten-benten. Nek asli puri ini mereka. Boten mbak. Lingkungannya puri tapi ini pengembangnya ini benten. Usaka beda. Enten sing tutut, enten sing. Oh benten ge. Nge. Nek asli puri ini mereka. Mereka. Mantun wonten terus. Mereka nggih Usaka. Usaka ngelek. Dalan niku wae lho Pak. Ini kan enten tulisane niku Usaka. Oh niku nggih Usaka. Niki Usaka Garden mriki. Oh. Mangane pengembang pengembang pinter nggih. Ya Allah. Niki riyen niku sak kenceng sawah ngono ae 30. Oh. 30 juta. Priyen? Dipundhut ditumbas pengembang niku. Pengembang. Sak monten niku namungan nggih. Ya masih puri niku nggih, kan sawahe wong tajen sedaya. Kuwi kan asli ngriku, Pak. Oh, nek puri kuri sawahe tiyang tajen. Tajen. Pertama 30, Pak. 35, engko sing gak kena mundak 40. Oh. Sampai enten sing sak M barang. Oh, sampai. Hitung M enten. Oh, ngoten nggih. Mangkene iki lho sak mangkene. Heeh. 10 juta tanah itu. Meter. Lah nek riyen niku sak kenceng itu pirang atus meter niku. Nggih niku. Duwa-duwa niku nggih. Heeh. Pinter pengembang nggih. Niki dibebaskan niki tahun pinten, Pak? Kudangu. Oh sekitar 2000 menit. Pun dibebaskan nggih niku nggih. Kapan sekawan niku pun. Pun ya Allah 85 pun diberasa kali Cina-Cina. Pun mulai di niku. Niki wonten Pak. Enteng puri niku nggih. Nggih. Wonten niku dikang kenceng. Nggih. Dereng ditumbas. Niku nek sak kencenge di 50 M wonten ditumbas. Wong ngoten. Tahan wong tapi mun caket ditanduri. Mboten saged lah wong pun dianu nggih. Lah nggih mun diuruk, mun diuruk. Niki enten tiyang tiga. Sih bertahan. Bertahan ya Allah. Nah, mulai 30 juta Pak sampai sak monten. Lah nggih sampai sak monten nek ya Allah. Kadane tiyang punggul. Beda generasi lah itu. Ya ampun. Sampi niki sabene tiyang tiyang gemurung. Iya. Terus nek mriko sabene tiyang ketajen. Nggih campur iki Pak punggul. Punggul nggih enten gedangan mboten enten. Enten. Nggih enten. Sing kilen iki ambak mriku. Nggih. Puri niku campur. Tajen kali gedangan. Oh. Nggih, tajen kali gedangan. Nggih campur-campur nggih ngoten niku. Halo. Halo Mbak Siti, iki wis teko omahe Bu Ika Mbak Siti. Ya, ayo Bu Jana. Selamat menapat. Halo Bu RT. Halo. Heeh. Muga-muga awake dhewe tularan ya Bu RT ya. Iso tuku omah ning kene. Padha omahe Mbak Ika iki. Amin. Ya, Pak Yadi. Iya, muga-muga. Pak, diwarekne Pak nggih. Ya, diwarekne. Oh, suguhe rawon, oh, enake pol. Mantap. Mantap sekali.
Ayo Mas Pamuji, ayo disantap mantul. Ya, sip, rasane mantap. Oke. Rawon Surabaya. Mau nek luwe, Pak? Halo. Ayo, aku, ayo, tintene yo, ayo ya, rawone tintene lo yo. Ya, makan. Ayo. Ah, enggak apa-apa sambel sing akeh. Murah. Oh, ben gobyos. Ah, Titis, Mbak Titis iki pladen. Pladen iki Mbak Titis pladen. Heeh, kembai rawon wong-wong iku gang swadaya. Aku ane Mbak Titis. Yo ngelak. Bu RT lagi mangan. Ho Bu RT. Ho. Bingung goleki aku wae ho. Ho. Loh. Ho bingung goleki aku wae. Halo, iki jajane kene aku njukuk jajan iki apa iki? Iki lemper. Lemper ayam. Yo iki. Aku njukuk lemper ayam. Mantap sekali lemper ayam. Iki tamune Mbak Eka akeh lagi bodoh teko iki. Tamune Mbak Eka iki koncone Juno. Koncone Juno lah nggih bodoh teko iki. Koncone Juno berombongan, koncone Juno berombongan. Bujiran, nyuwun pamit. Pak Yati, Pak Yati.